Dan pembantu iku tak celuk. Jenenge Sur Kenyo tolong bukakno. Aku krungu, iya Mas, bentar. Ya wis ngenteni aku mbek rokokan. Kok cek suwini setengah jam, sak jam enggak buka tak telepon. Sur, aku ngenteni lho sak jam. Loh Mas, maaf aku ketiduran, kok enggak telepon dari tadi loh. Tadi kamu bilang bentar. Enggak Mas, enggak bilang apa-apa aku. Jadi ono sing ngaku-ngaku lah kasarnya ngono. Ono sing jawab. Ono sing jawab sampai akhirnya FS ku mangkel. Pemikiran FS ku padha mbek Masku. Iki omahku kon kate lapo. FS ku dadi terus kabeh metu, omahku dipetengi kabeh. Omahku dipetengi kabeh, FS ku nggo kertas. FS ku bengok, "Endi lek wani? Iki omahku kate lapo kon?" Ya gak ono apa-apa tapi. Jadi FS ku pengen nantang setane. Ya wis ayo metu. Ojo nggodho keluargaku, ojo nggodho nang omah iki. Kon kate lapo? Njaluk apa ngomong, tapi gak wani apa-apa. Nah, mulai teko iku wis mulai nurun kabeh koyo sing kunci ngilang, barang ngilang, iku wis mulai intensitas horore mulai turun tuh. Mulai modul. Oh, aku eling ono cerita tolol nek omah iku. Zamane aku ben-benan. Aku di Jember ngeband ambek ngeband pas iku mlebu JTV. Mlebu JTV terus Stasiun dangdut ya? tujuh